Cek Sodakoh Donodriyah nindakake babakan ingkang utama sing piguna tumrape piyai kathah niku insyaallah ganjarane bakal matikel-tikel. Nah niku kosok wangsulipun menawi tumindak cidra maksiat ingkang milar saking aturane agama niki mangke sing jenenge dosane nggih bakal lipat ganda ngoten. Lan donga ingkang kanthi temenanan tumemen tuwajuh marang Gusti insyaallah diijabahi ya Truk. Nggih. Ingkang kula aturaken ing ngajeng gamane wong Jawa niku melek kali sabar. Gandeng dalu menika mapan wonten ing alun-alun Merdeka Ngawi. Sedaya para pepunden, para pejabat saha para warga masyarakat ngantos jam setunggal langkung menika tasih kepareng kempal manunggal mapan wonten ing alun-alun mriki sami wungon, sami melekan, sami prihatin sinartan nyuwun dumateng purbane Hyang Agung insyaallah sedaya para warga masyarakat ing Ngawi mriki tansah manggih kesehatan lahir batin mulah rezeki lan ugi umur ingkang kebak barokah tentrem lahir tekan batin donya tekan akhiripun ngoten niku. Ngene ya Truk. Nggih ngoten niku Mas Gareng. Iya luar biasa nggih. Yo ngaturke panglipur sawetara. Iki mumpung ana bintang sing suwe ora gabung karo Madangkara tak tanjake luwih dhisik Truk. Sapa? Mbak Diajeng Candra Mulya. Ya. Mumpung sura. Sura ki lek ora nek woyo-woyo ta iki. Dheweke longgar. Aku yen Mbak Diajeng anggere nembang karyane Mbah Sukron Suwanda. Sakitnya tuh di sini. Walah tenan. Iso marahin jilingi, Bro. Ya. Muga-muga ya Mbak Diajeng sik kelingan. Oh, tak jamin iki. Wong wis mendarah mendaging kok. Ya, nggih. Apa? Ya Mbak Diajeng jumeneng bae Mbak Diajeng alon-alon ora perlu ngangge support. Piyayian kayunen kaya sampeyan iki disupporti malah eman-eman. Ayo. Jan iso menik-menik ya kaya benik atom. Ayo. Luar biasa nggih. Nyuwun pangapunten Pak Yoyo. Apa? Mau ugi enten pamundhut. Nggih. Sambung wanci dalu saking Pak Gino Putra Dikari nggih. Anu sing nembang jenengan? Alah ben sak-sake. Waduh. Anu napa niku nyawer ten TikTok jenengan wau. Oh nggih to, nggih. Matur nuwun Pak Putra Dikari Pak Gino Baladewa nggih to. Nggih, Pak. Nggih, mbah nuwun. Iki sik engko perkara sambung wanci dalu tak golekne sinden sing kulino sambung wanci dalu. Iya. Ngerti rayan, aku. Ayo. Sambung wanci dalu lumantar SMS. SMS yang dibarengi karo agama dadine surat menuju surga. Ning lek dibarengi karo nafsu SMS niku surat menuju selingkuh. Wonge teko. Ayo. Ayo. Lah sinden kula mboten enten niki. Aman sedaya nggih. Mergo wis primpen-primpen doan. Ya nak cahayu. Alah yo. Manono. My God, menengo sing. Gambar tak
senonok. Ayo. Itu gambar teman Mira. Yang ini apa maksudnya? Dadi wong lanang kuwi lumantar WA dikirimi gambare wong wedok sing ora senonoh. Tegese upamane nganggo klambi ora diutuhne. Ayo. Heeh. Jenengan nate to, Pak? Jenengan nate? Nate no pengalaman lek bab ngono kuwi. Oh, alah. Aku timbangane munafik tak ngakoni ya. Ya mung emane aku rung tau kok kirimi gambarmu. Ojo. Iya. Ampun to mriki to. Gambarmu sing lagi apa kuwi jenenge klenengan ngono kae lho nok. Ngono kuwi kan mesti sampean lah ngangge lendang kae ana tulisane mudo laras. Lah iya ngono kuwi. Lah delalah dikirim gitu. Sing wedok kuwi bojone kuwi iso nyadap HP-ne sing lanang. Konangan, "Mas, iki gambare sapa kowe?" "Kirek lanang kowe." Ayo ngono kuwi. Geger akhire. Ayo ngono kuwi. Ayo, enak, terus enak. Ayo. Tak lama semua tahu. Nah, terus? Prahara Nagri Oh. Madura. Awas no, yo. Oh Kakanda Sri Basudewa, tak kusangka, tidak kuduga cinta suci di lautan api. Karena kini muncul segepi dia teman Amirah, sungguh berani berulah segepi. Awas no, persneleng papat. Yuk. Berani Hai. harga diri. Oh Kanda Sri Basudewa, sudahkah seia seragam api? Lihatlah mami sakitnya tuh di sini. Ya jendang mulia. Oh Kakanda Sri Basudewa, tak kusangka, tidak kuduga cinta suci di lautan api. Karena kini muncul segepi dia teman Amirah, sungguh berani berulah segepi. Awas no, okonge. Ayo. Isun lho Pak. Ora seni kok iki ora. Ayo kok. Ayo. Ojo pargoe lho Pak. Ojo lah awakmu, ojo. Awakmu paragon ae. Ayo. Ayo nak. Berani berani. Oh Kanda Sri Basudewa, sudahkah seia seragam api? Lihatlah mami sakitnya tuh di sini. Sithik ning mentes mengena. Ayo tenang. Ngeneki sapa, Gong? Akeh
akeh sing kena iki asline. Ayo. Kuwi lek gelem ngakoni. Ayo. Mas Gareng Semarang. Oke, ya. Sesek selindro Mas, selindro. Walang kekek jajal walang kekek. Ayo. Iki mat tenan lek Mas Gareng. Delong-delong tak delong-delong tak bagus ayo tak. Sing joget Mas Gareng pengendangnya asli ko Malang. Wah jan sindene asli ko Pasundan. Ayo lho kok mah campuran campur cengkoke lak Sunda iki Mas. Oh ya iki sing diarani seni itu mempersatukan segala suku ya iki. Lah iya Mbak Lia iki asline ko Sunda iki anu sik famili karo Nika Ardila. Oh ngono ya. Wah Neng tenan iki tenan aku ora jeneng sing nembak sapa jenengmu? Mbak Lia Sundari. Ora jeneng ngelem ana bocahe ora wis Mbak Lia iki nembak intonasine terbaca. Bener. Wis mat aku iki tenan mangan wis go pecel rong pincuk entek perkara suarane Mbak Lia iki. Lah kuwi nyak luwe lek kuwi ya. Lah ya karo nyawang wong iki luwe aku. Iya. Ning tenan iki ora ngelem iki kenyataan. Dadi iso ditulat karo sing junior-junior. Iya. Wong ngono iki dicontoh ya angel. Sosok pengen nerokne cengkoke Mbak Lia. Aja kok sing bocah. Sing wis senior nerokne malah dadi lucu ya enek kok. Kok ya, Pak? Heeh. Pancen angel nek kula mboten kuwatir Mas Gareng. Bape, Pamane Mbak Lia sing kakung sesuk lak ngasta. Nggih. Ning daleme Abahe Kirun. Nggih. Kula teng Nganjuk. Mboten napa-napa, Mbak Lia mboten sumut kula mboten napa-napa, mergo sing gantine. Oh, enten serpe. Nggih. Sinten, Mas? Mbak Lia Trihastuti Retnawati. Tak kira Mbak Liane. Ning nggih niku gawan wong dhewe-dhewe kaya Mbak Diajeng wau punya ciri khas suarane ngetril. Ngetril. Ning dadilan manise Ciri khase. Bawaan. Heeh. Tur ya sing iki mau sing ditembake lagune pengarang kondang saka Blitar Keng Rama. Ki Tuton. Sapa jenenge bapakmu ki? Sinten, Pak? Apal Ibu apal Sukron Lah ya Pak Sukron iki udute Tuton. Kemeruh, Bapak ora udut kok. Ning tenan yen gampang dipethek iki garapane sapa gampang. Pak Sukron iki mesti ngono angger gawe lagu o. Iki dadi tur apa ki kalimate berisi
Yen kaya kuwi Blitar ya nyeritake bab Blitar. Nggih. Dadi cetha. Leres, nggih. Cetha yen rokokku digawa wong ki cetha. Sik, lek Mbak Lia karakteripun cetha. Lek Umi iki cara jenengan piye? Karaktere piye Umi Afifah? Umi iki mergo kegawa umur, Mas. Heeh. Anu suarane imut. Oh, Ana alemane sithik. mare gemes. Gemes. Nah. Ya apa ya istilahe nyenengke yen dirungokke wong jenenge swara bocah iki nyenengke. Lek Mbak Winong iki sing saka Tulungagung wis. Suarane lagak-lageane piye? Gemeske. Gemeske. Winong ki gemeske. Heeh. Cemokot. Ngoten Pak Haji. Nggih. Wong sing nyarone karo gregeten kok. Kuwi lho sing udut paspus kanggo pipa kuwi agar menyawang Winong ngono kuwi kaya arep balang-balang tabuh lho. Lek Mbak Birgita. Lah iki sing diarani bocah seger ki yo ngene iki. Kok iso seger? Nyawang ki tanpa ngombe iki mari ngelake. Oh iya. Seger. Seger sumyah yo iki. Heeh, yen Mbak Diajeng mau wis kok ulas. Saiki sing lagi mangan sego pecel kuwi piye kuwi? Iki yen ngrungokke swarane iki mengkorok. Malah kok yo hantu. Gawa perbawa. Gegirisi mergo ngedapi-dapi suarane. Cobloko ki suarane Mbak Kesi iki. Iya. Cetha, terbaca dan wong rungokke ngerti oh ki sing disuarake iki. Oh iki wiwit bocah pancen suarane ciri khas kok ngene. Iya. Wis ki yen iki sing gampang Mas. Mbak Kesi iki ora nyawang wonge ngrungokke radio iki lho. Oh ki suarane Mbak Kesi. Wis do ngerti. Kuwi sing angel dadi presiden ngono kuwi. Ora beda Bunga Tirah Swargi kae. Ora nyawang rupane nek wis ngerti, oh iki Bunga Tirah. Nggih. Nglerek melih sebelahe Bu Kesi mau Bunga Tirah. Bunga Tirin menika pripun? Bu Trihastuti Ernawati. Iki kowe tau duwe tip. Tip. Ah. Iki tip sing hete rusak ya iki. Aja ngenyek lho kowe. Loh, hete rusak suarane ra cetha no ora. Justru itu hete rusak ning isih enak dirungokke. Oh, ngono. Nadyan hete wis rusak. Dadi sok krungu sok ora. Sok cetha sok ora. Oh, nggih. Nggih. Lek Mbak Elisa niki pripun mungguhe jenengan? Ki swara tensi ya iki. Kok iso tensi? Ki ngrungokke iki suarane ora cetha. Iso munggah tensine ngono lho. Tujune kok bocah pinter. Dadi iso nutupi wong ki angger rumangsane ana kekurangane bakal slamet donyane. Nggih. Panjenengan jenenge menungso klebu seniman niku enten kurang luwih Mas Garing, mboten enten yang sampurna. Mesti duwe kelebihan lan mempunyai kekurangan niku wis manusiawi. Pokoke menungso sak jagat ki ora ana sing sampurna. Sing sampurna iku rokok tok. Heeh. Kan njaluk panitia. Ora. Wis kelom kok wis ana. Ya iki jenenge paket komplit iki tontonamu iki Mas. Garapan gending oke, Swarawati yo nyenengake, lakone kecekel. Loh, iki paket komplit ora jupek aku karo kowe terus ngelem ki ndak. Kanyatan sing tak omongke. Cahya Kuntadi, Cah ki genan kok cah Blitar saiki uripe ning Solo. Oh iya. Ya. Ya iki putrane Pak Sukron Suwondo ya iki. Kondang minangka dalang ya dosen. Tandange apik, ceritane cetha. Dipek Kesi lho. Kaya cemepak men iki. Ah ya lumrahe iki wong lanang ngepek wong wedok kowe iki malah dipek Kesi. Dadi kowe iki bojo pupon. Kaya anak ae ngangge pupon barang ora. Lho, ndone ya bejamu lho. Biasane wong lanang golek iki malah sing wong wedok sing goleki bejo. Wis Jinodo. Nggih. Wahyu Jinodo.
Nggih pancen nggih mboten nutup mripat buntu talingan. Nggih. Nuwun sewu kula menika namung dalang alah sesasi rong karuan lek mayang gitu. Ning kanugrahan saking Gusti Allah lantaran Bu Kesi bareng kula rabi kalih Bu Kesi niku kok ya terus ndelalah dibarengi cinta sepenuh hati saking Bu Kesi yang penuh dengan pengorbanan. Betul. Dadian kula niki kon tirakat mboten nate Mas Gareng saestu. Nggih. Nek sing poso Senin Kemis niku Bu Kesi, poso sunah niku mesti Bu Kesi. Sing salat buka, salat hajat, tahajud niku Bu Kesi niku. Mula bojomu iki tambahane jenenge aja Sukesi tok. Apa? Sukesi Wahyu Pinilih. Dadi mergo ki wahyumu ki ya saka pinilihe kowe entuk dheweke iki. Ah iya, bener. Duh, pancen jejodohan ki ora mung wong lanang tok sing duwe rezeki, wong wedok pun juga punya rezeki. Kadang rezeki iki ora beda aku, Mas. Nadyan aku sing nyambut gawe ning sing ndongake, sing prihatin, sing poso, sing tetek bengek bojoku. Oh, ngono. Nah, ora ketan bojoku ki ya ning omah. Nggih. Mula nggih pepatahe para pinter nika leres. Di balik suami yang sukses pasti ada doa istri yang istimewa. Lah niku. Ya kadang ya ora, Mas. Kowe aja mencela-mencela bojomu streaming lho. Bojoku yamene iki gambar. Kok gambar pelukis apa? Ora, yamene iki gambar pulo. Ning bantal ngono kuwi so Kalimantan. Jawa. Bu Sri Rahayu kuwi SE kuwi ya. Heeh. Oh, elek-elek bojoku ya sarjana, Mas. Iya no. Sarjana kesiku kuwi bojoku. Kok kesiku? Lah entuke kaya ngene iki, bekasaan ngene iki. Nek cinta itu tidak memandang status. Betul. Kalau dilabari nawa itu niat nikah ibadah bakale lestari awet lan kerjeken. Amin ya rabbal alamin. Bu Kesi pun rampung ledar. Wes. Iki omong tekan ndi-ndi iki mergo ngenteni lho. Mangane wis rampung. Slilitene sing urung. Ora kok ya. Mau lho ana sing ngersake Banyumasan mau lho eling-eling sing nembang Bu Kesi sing beksa Mbak Tri Hastuti. Wah, cocok. Cocok. Aku kangen aku wani gasaki bojomu mergo wis ngerti karakter. Nadyan tampilane galak ning sejatine atine halus. Betul Pak Gareng. Lho iki lho. Panjenengan pancen leres. Lho iki lho. Pak Deku Gareng. Lho iki. Aku pancen omongane growal-growal kasar. Ning atiku halus. Iki. Mula ngene. Hai. Sajae sambele kacang kudu meneh. Wah pancen ya sego petel ngawi iki jan istimewa tenan. Ya istimewane mergo gratis kuwi kok. Saestu Pak De Gareng niki wau kula niku maem enten empale lho Pak De. Enten serondenge empal daging. Empal apa godhong garing? Daging tenan. Daging. Enak. Lah aku mau kok ora nemu blas ki. Kowe bociko ya tas. Ngene pepeling kanca-kanca ngiman kalih jenengan. Ngapa? Jenengan piyai sepuh aja kakean dar daging. Lho lah ya kolesterol. Iso tak leboke plastik go mulih lho. Mulih dremis ora. Lho wong seniman biyen iki ngono ya nono terus lho. Nggih, pripun Mbak Kesi pripun? Pripun? Nggih Pak De, kan ketoke kula niku pancen nggih tembung kula omongan kula buanter, dader, kasar ngoten. Betul. Ning sejatine ati kula niku alus dan alus selembut sutra. Iki dirungokke kowe wis ora perasaan, dirungokke to. Lah kuwi meneng ae tek ora perasaan kuwi ngopo ora. Aku wis paham aku bojone 15 tahun kok ya. Lho kok menawa lali? Panjenengan pengen bukti Pak De. Napa? Dadi ibarate ngeten niki lho. Enten napa nggih? Parian. Oh, iki. Aja meneh kok pari gabah lho tak rungokke ayo. Parian tekan gabah. Lah piye parian piye? Ora sida parian. Iya. Aku ibaratnya ngeten iki lho Pak De. Senadyan to kula niku kasar ning asli ati kula niku alus. Iya. Buktine napa? Kula ngerti bojo kula teng panggung niku. Awas nyamplung. Jaraki sinden ayu-ayu. Kula nggih santai mawon. Betul. Mendel mawon. Bagus. Namung kula endem, kula empet. Kula niku wong wedok sing pancen kuat ngempet. Ning suwe-suwe kula kok. Monggo eling-eling Banyumasan Bu Kesi ya. Kosek ulo rampung. Iki aja dimenggak. Weh, lah
lagi panas-panase kok dideke. Terusno. Suwe-suwe kula niku nggih saya ngenes ngoten niku. Piye ki wong lanang jenengan? Wong lanang opo kuwi? Saya jenengan lek ngerti teng Ponorogo Apa? 5 hari yang lalu wah tanggapan Apa? Yoyok apa? ketemu sindan idolane jenenge Silvi Kumalasari. Kuwi Yah tenang. Monggo Banyumas dados monggo. kok sik kuwi neng Jawa Timur kok Banyumas kok sik to? Sampai tanggal 30 Juli ki Silvi ras iso critane ngono. Deh dek lek nangis. Darono penak panitiane kon mundur wae ya Bu ben Silvi iso ngono. Wih, Siti Cadi. Siti Siti denggelmu iki. Niki malah omonge Bu Silvi. Nah, kelingan to kae. Wah, jangkrik dipancing, Pak ya. Elisa, tenang ya, kamu malam ini kita tidak boleh cemburu ya. Enggak. Sekarang kita tergeser posisinya ya. Posisi kita tergeser El. Betul. Wes, wong lanang apa kuwi? Kono tunggoni bojone kok karo selfie kuwi mau. Lah, mula kuwi daklo dadi wong wedok dadi bojone dalang ki lek ra kuat atine jembarno, suwe-suwe ngenes. Saya kuru. Ya aku ya ora tak balang selop ya nang. Reng, Mas Gareng, Pak Gareng nun sewu. Nun sewu jenengan pun nate ngemut mercon bledos teng cangkem ngono ya. Aku rong tau yang kowe ya, Bu. Ora kula wae budal pun sae sarimbit kalih Bu Kesi. Guyub rukun romantis bareng ketekan jenengan kaya ketekan racun malian ora. Lu nyambut gawe entuke genah sesuk lek jenengan teko omah kalih garwane rukun lek kalih kula kalih bojone ra dibukane lawang kalih Bu Kesi terus pripun teko omah sesuk. Lho, lawang ora buka ora masalah, sing penting liyane lak dibukake. Aku malah turu karo Yudan. Ya jawane masa nek jowo ngono kan. Kata mbakmu kan lho. Jawane. Wah, wis sabar. Dek bojo bagus ya ngono kuwi resikone. Iya pancen. Cahyoku tadi kok bagus piye to ngawur. Ayo bagus cahyoku tadi kuwi. Kuwi pancen ya ngono. Kuwi gawan bayi. Gawan bayi. Kuwi wis ciri wanci leleno dino mati. Nggih ning nggih senadyan to ngoten niku namung gegojekan kok Pak. Ora serius iki serius kok gojek piye? Serius. Mboten nih Pak De. Lho kowe iki tak ewangi. Reng. Kowe iki nesu tak. Kowe engko tak bandem cempolon meneng kok kene lho ora. Iki ben nembang ae. Aku wis seneng kaya kanca padu tak dukung kok. Kekrek ya ora senengane. Itu menandakan bahwa kalau istri atau suami masih cemburu berarti tandanya masih cinta. Kowe dintuti. Aku ngentuti awakmu kuwi kok. Ayo Bu Kesi istriku tersayang nembang sing apik. Ayo coba kaya apa? Jan. Tak nembang saya Pak De ya. Kowe mulu lelaki iki wis kok ngono kuwi. Sakitnya di sini. No. Ayo. Raden. Ya. Ya waraku dara alhamdulillah jan kaya mondol cepet klambi bareng mendhi kowe Sik ora. Kok sik aku nggo modal iki wis elek lho kok ya sik dadan gareng. Ora oleh dadi Werkudara kuwi kok ora. Wes aku kowe tenene yo ben gawe kowe nggo genep-genep donya kok. Nyata lamun satria jodi pati Kowe ngopo? Aku yang gawe kaget ki lho. Mboke nembang kok kowe malah weanan iki. Ora menghargai blas, Don. WA sapa kuwi? Oh, WA aku to. Ya wis, terusno. Ayo. Beraku. Senengamu kok bareng-bareng ngono to, Pak? Ngapa ora?
Aku nembang kok sampean yo ak ngono lho. Senengamu kok bareng-bareng ngono lho. Apa ora iso to dhewe? Gentenan. Mbok ge dheweke isih lagi kowe. Lah dadel ora bareng dhek yo nesu kok. Yo ge dheweke gen ibu sih. Lah lagi. Oh iya. Teknike dong. Waduh. Wong tuweke nggih teknik ora. Cesi senenge raja wae. Kulo malah bayangke Pade Gareng iki lho. Kaya Yasin malian kowe. Salahe wayang gedulanan ora wis nek ngene dhewe-dhewe kaya. Ini ya ora Yasin dulu to. Jane omongan karo wong tua cacem. Ayo. Dorone terus no gerake. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara. Apa Kresna kakangku? Suarane kok cemeng men. Aku ora tau nonton Esti Bedawa. Lha piye? Wayang wong Esti Bedawa iki Werkudara iki jenenge Parut yo ngono diundang kunti ngono. Nggih anakku Werkudara. Apa Ibu? Wonge gedhi dhuwur suarane cemeng ngono. Terus terakhir ning Sriwedari Joko WC mati wong pisan. Wong wis mati. Niki mengke tembange dibagi kalih anak kula Diajeng. Nggih Pak Dalang. Siap. Mergo dhek kan suwira mangkat. Inggih. Tak bagi. Inggih Ibu, nggih. Oh iya Jajeng. Kok suara mangkat metengne kok? Wah, amin amin. Sing jogeti Mbak Tutik yo. Yen ngantika Regeng. Gereng. Sing saka Australia nyawang kowe kami tenggengen. Kuwi jane iki tenggorokane isine apa? Lah nggih Pak De niki. Niki sinten Bu Kesi? Niki Nduk Ayu, niki Indo Australia penelitian sindenan teng. Indo pripun Indo itu Kesi? Indo iki blasteran. Bapake Jawa, ibuke Australia. Oh padha kali Mas Gareng niki no. Nang nggih. Nggih iki ibuke Ambon, bapake Kepok, anak-anak kluthuk. Niki nggih pun pinter. Terus tadi bubur rujak cacang. Ra enak. Kok gedang kowe gedang sing wis ora ana kluthuk iki. Lah sepur kluthuke to. Gedang kluthuk enak, biasane nggih apa iki nggih wayangan ngene malah apik. Oh, niku gedange nggo rujak tok kuwi. Sinten Bu Kesi niku? Niki Dek Ayu. Oh namine Ayu. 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 A adalah. Iya ya ora budek. Takon dhewe mumpung kepethuk wong takokno. Iso nembang apa? Iso basa. Iso lancar Pak. Jawa Indonesia. Jawa sithik-sithik. Jawa Indonesia itu masuk bumi. Jawa iso Indonesia. Jawa ya Jawa wae dulu bos Jawa. Mananya? Namanya siapa? Nami kula Ayu. Modiar kowe. Jawa iso ngono lho. Iso. Muridku Pak De. Lah ya kuwi Jawa awakmu gibas ngono lho Reng maksude. Nesuna. Ayu itu tegese beautiful. Namanya tadi Ayu Ningsih. Ayu Ningsih dari Australia dan Solo. Australia dan Solo iki piye Mas?
Tegese pake iki Solo, ibuke Australia. Oh, ketemu pas dodol serabi iki mesti. Anu nuwun sewu. Mohon maaf. Kesini dalam rangka Nonton wayang aja. nonton wayang. Aduh, alhamdulillah. Memang seneng kesenian daerah atau ciri khas dari Indonesia? Inje, saya pemain gamelan di sana di Australia. Oh, peniti. Pemain pengrawit maksudnya. Wah, pengrawit. Ah, nggih. Tak kira noto tok. Takone reng biasane nabu apa lek? Nah, biasanya nutuk iki bahasa Indonesia apa? Ya main play. Play iki ngene kalau play. Fly. Anu biasanya nut Memegang risian apa? ya pokoknya nyekel apa. Sekarang kendang karena di sana saya ngajarin gamelan tapi biasa aja. Tapi sukanya peking. Oh, genah iki. Lah ngopo? Iki blasterane telu, Jawa, Australia, Cina. Kok Cina? Peking. Nyekele peking. Heeh. Berarti di sana juga mengajar sebagai dosen ya? Bukan sebagus dosen tapi ya mengajar dengan temanku. Oh, nanti mbok dicoba ngendang. Nanti yang ngendang saya suruh pulang. Enggak, tapi terima kasih sudah memperdalam ini ya karawitan. Semoga nanti lancar. Berapa dina di Indonesia? Lah gareng. Sampai akhir Juli. Sampai akhir Juli. Tolong nanti nomor WA berapa ya? Arep ngopo, Reng? Lho gur takon tok kowe kok ngono apa to kowe? Aku gur takon ya. Lah mbok menawa aku kok dolan ning Australia apa ngerti? Engko tak oleh-oleh kanguru. Terima kasih ya Mbak Ayu. Semoga ini bisa menghibur penjenengan. Itu anu toh, sakit toh hidungnya. Mimisen apa kenapa itu kok? Apa? Itu hidungnya Ini. kok ada ini apa itu? Wara gaul. Anting. Oh, anting. Tidak lho. Wah, Oh, alah. kowe ra gaul, aku kuwi tindakanku ki mbiyen iki. Iki lan liya-liyane. Walah. Mbok ki tenan aku mbiyen iki ra mung ditindik tok, aku mbiyen tak kei rantai bareng kok kene rene lho. Jan kaya anu kebo. Keluan kae ya. Heeh. Tenan kok sing medeni iki sing liya-liyane iki mau. Iya. Terima kasih nggih Mbak atas nama anak buah saya ini. Waduh. Kempleletmu lho kowe gitu. Ya aku dadi pimpinan kowe ora seneng to? Ya ora seneng wong ya faktane ora ngono kok ya. Nggih, atas nama teman-teman sudah ditunggui satu malam ini. Ini Mbak niki sinten? Sapa ki jenengmu ki sapa? Sekolah lali karo aku to, Pak De. Oh, Sukesi Suyoyo. Badhe ngajengaken tembangipun. Nggih. Tekan ndi mau? Dasar Satria Prawira. Oh iya, tak kira dasar Satria Prasejarah. Ayo, awas. Dasar Satria Prawira Rama. Awas siap Mbak Tuti. Eling kula eling gunungane Senapati. Domestik dari Ngawi Kedaren.
Wah, ketake anu ya. Luar biasa. Jogete kaya ning pinggir kali ya. Lah kok iso? Tandane lo mencolot. Iya. Wah, Tutik danceris kok, danceris. Mbak Tutik niku nalika SMKI niku jurusane tari. Weh. Kanca kula seangkatan. Oh, lah ya ora elok ra mokal iso joget. Nggih, mila bareng rampung anggene sekolah teng SMKI ngerti-ngerti kok terus banting setir dados penyanyi, dados sinden. Kula iki kaget. Riyen niku kedanan kalih kula niku gareng. Sapa? Mbak Tutik niku riyen nggih. Lho sapa-sapa kedanan karo kowe lho, kancane ra domani. Ora, kedanan karo kabudayane ngono lho maksude. Ning tenan yen Tutik iki luwes bocahe kok. Apa iso kok. Nggih. Ya Nduk ya. Nggih. Lho piye? Oh luwes dheweke apa iso. Heeh. Mbak Elisa karo Mbak Birgita, Mbak Birgita. Nggih. Tak kira karo Mbak. Ojo kemeruh to reng lah. Kepruk kowe ora. Aku sekali tempo kepengin weruh liyan adeg piye ngono. Engko lek rampung ngadeg dhek. Iringane. Agar liyan ngadeg sepote juga jugruk. Iya. Ngenyek kuwi jenenge ora. Lho jurang jugruk iki malah menandakan persatuan dan kesatuan kok. Oh isine ya. Heeh. Ya, nggih. Wonten dawuh, Mas Petro, Mas Bagong, Pak Dekarek. Kowe ora beker ngopo to? Lah yo kan semangat to. Mbak Mas yo esuk ning tetep semangat iki tetep enom terus, tetep semangat terus ngono lho. Ya ra Ben. Ya, Mbak. Ya, Iki wong kembar ya. Saiki kok gendut Ya kabeh. sampean ya Pak ya saya gede. Ya ora apa-apa. Apa ya kaya apa jambe Senegal. Apa? Jambe sini. Ah kowe caloro kaya jambek. Jambe. Jambe sini jan kaya Kakang Adi. Oh, tenang. Mirip. Wah jan sinden saiki kok ayu-ayumun aku kok kesusu lahir ngopo. Dandan kok. Iya. Nih ya inilah dunia tontonan yang begini ini yang dicari sekarang. Betul, betul. Nggih. Wes jan. Saniki sinden niku mboten namung swantene ning kedah bisa make up yo sing apik, Betul. piye carane sanggulan yo sing rapi, klambi yo sing besus, piye. Apa? Klambi sing besus, nganggo klambi sing besus. Besus kok besus. Ya, itu. Aja kleru ngono dadi besek kowe ngono. Ya gitu. Nek ora Kakang Adi ya, kowe ora Kakang Adi ya. Oh, beda. Enggak, tapi kembar ya. Iki dari Kediri. Kediri Ya. ora Kediri. Tapi Ning mirip anu ya. keyakinannya sama nggih jenengan berdua. Yakinane ya padha. Nggih. Karo Gusti Allah ya, Mbak. Ya. Ah, iya. Aku ki upama dadi bojone diapit duwe bojo loro wong Ngene. Ah. Piye perasaanmu? malah ra iso turu mati dadak ya. Lah kok mati Lah ngopo? apa? Lah diapit bojo ayu-ayu ngene iki lho. Ning apik kok, bareng ning kamera ning layar ketok apik kok. Dadi kaya Sri Wuning karo Sri Tanjung, kowe serigalane reng kowe dadi. Kok sirik. Mau wis padake wedhus saiki serigala. Ya nek sirik. Mau lho pamundhute Pak Gino Baladewa mau. No, nggih. Sake Napa sambung no? wanci dalu. Sambung wanci dalu. Ah cocok iki. Nggih. Nggih. Berarti niki wae sing di anu tuh kita toh, katanya yang biasa sambung wanci dalu. Iya. Emangnya kamu sok weanan sama Pak Yoyo? Kok karo Pak Yoyo ya mah aku. Enggak. Enggak. Lah itu yang di Suroso tadi siapa? Apa? Tadi kata Pak Yoyo nanti yang maju sambung wanci dalu, sinden sing biasa Loh. sok sambung wanci dalu. Sambung wanci dalu itu jangan itu pasti negatif itu enggak. Lah terus? Maksudnya kita WA koordinasi dengan teman-teman. Setelah ini geningnya ini loh, jangan sampai lupa. Ngono kuwi yo sambung wanci dalu ngono. Ya niki ora tau weanan karo Pak Yoyo, pol-pole ya karo Darwis kuwi. Sing gender kuwi. Daryanto, Darwis. Oh, Daryanto. Keling aku Darwis. Sajeke ra tau bener. Nggih. Sing dandang kula ya, Cobi. Nggih. Apa kencan berdua sing pundi monggo, nggih. Wis pokoke wong ayu nembang apa-apa entuk. Heeh, emanipun ya. Nggih. Ya duluan Mbak Bir kita deh. Ya Bir. Mas jebule sing kembar ora rupane. Apa? Apa? Sikile barang kembar. Kok iso aja sama bisa. Sikile padha. Padha piye? Padha kiwa tengene, Mas.
Was kaget aku tak Tak kira. kira sikile Masa nyapa. kok sikil kiwa kabeh lah ya ngene kok mlakune. Wah, Oh iya, Mbak, tapi kok sikile padha ya, Dik? iki ukurane padha lorone. Ukurane 42 ibu. Ora ya. Enggak lah. Kawe dok sikile jeber kulino lewat galungan kowe. Lho iki malah multifungsi carane nek rumah tangga ngono kuwi. Ngapa? Nek misale sing kakung lagi kerja, dilalah gendangnya bocor iso langsung munggah ya, Bir. Oh, iso langsung tadi kan tinggi Lah ya iya ta. sikile siap menek ngono siap. Kaya cecak ae lho, ha. Wedok penakan gendeng iki. Lah makili sing lanang kok ya. Kaya ora bojoku kuwi duduk manis. Waduh, dimulyakne. Oh, tibane benekke gendeng alung teles kok dheweke kok. Lah kowe ndepen tau benakne gendeng ning ngisor nek cah sekolah sing padu lanang wedok nyapa to, Reng? Benek gendeng. Heeh. Kuwi pas nang dhuwur benakne gendeng nek cah SMA loro lanang wedok lho. Kuwi lucon taun pira? Ora. Ya Bir. Soneng kang hanggarwa Pak niki oper napa? Sik to sak laringkas ora. Eman-eman suarane apik. Jangan kayak susu. Lah orang Iya. tak komando aja nawakne ngono. Iya ya, Pak. Heeh. Sing tertib ngono dadi sinden iki. Iya, Pak. Nggih, Pak, gitu. Jangan ya, Pak. Gitu kayak terlalu akrab. Nggih, gitu loh. Kan Jawa kan. Lha pancen dhek karo aku ya akrab kok, Mbak. Oh gitu. Jadi akrab. semua diakrabin, Oh, oh. semua sinden. Iya. Oh, pantesan. Biasane juga nek ana sih. wong nyeluk aku ndes-gundes ngono kuwi dhek. Masa ya gitu sih. Sapa sing ngundang kowe Iya, gondes biasa. sapa? Kuwi bir kita. Kowe ngundang kuwi ki bosmu lho, mbok undang sapa? Gondes. Heeh. Tak dukung. Lho. Lah saiki ini lho Pak Gareng, Apa? apa ya enak dalang kok pelit karo anak buahe. Heeh. Loh, sapa Lah. pelit? Iku wi dalange. Kowe kebangetanmu, dalang kok pelit karo sinden kuwi. Dijelaske pelit bab apa sih? Pelit bab apa? Biasane ya Pak, nek biasane meh mangkat PY ngono wi to Pak. Payu. Kudune dalange niku kan nek koni to wis maem porong, gak tahu Pak. Dadi berangkat PY kuwi mesti yogo-yogo ki kelaparan. Seenggaknya mbok dikai uang makan apa dikai makan siang ra enek Pak. Walah Iya, kuwi Pak. penyakit lama kuwi. Lah iya to Pak, nemen Wis, dalange. monggo wis ngene lho, Reng. Anggere ya to, mlaku ngetan wer ngono ya. Engko lek ngliwati nggen toko-toko pasarno kabeh ayo turu ah ngono kuwi. Oh kuwi Janaka kuwi mati. Ayo, mulai teng alasno, ayo tangi-tangi nguyuh-nguyuh ayo ngono. Kowe tau karo aku mandeg pisan iki. Lho kae lho Reng, soto kok apa soto sapi. Mundur mobile jebol fotokopi. Iyalah, cetil pancen ya Pak. Oh, cetil. Lah kowe njaluk apa to, Bir? Ya nek pamane mangkat niku dikeki uang maem ngono lho Pak. Iya. Diweki nasi bungkusan. Ya ta betul kok, Mas-mas Ora Bapak. ana uang makan sing ana ki uang kertas karo uang klitik kok uang makan. Ya maksudnya uang yang tinggi tumbas maem. Oh lah ngono. Ngene sesuk awakmu khusus awakmu bareng karo aku. Ya. Bukesi ben bareng bis ya ta. Kowe arep mangan sak mbledosmu tak turuti wis to. Aja kuwatir, kowe tak bayar ana ya to piye. Bayari. Kok bayar? Kowe Bayar. tak Monggo lek arep bayari monggo ora apa-apa ya. Ya ndak isa wong bareng kowe oleh bayari aku. Iya. Aku entuk apa? Ya Bir, sak laring kas Bir Cahayu. Ndak isa to. Wangayang rujet wae. Oper Mbak Yune. Jambune apa isine? Mbak Yune apa adine? Waduh. Kakak. Ayo. Rantene masa sekar Ninoi. No. jebol nimas uga nanggepi Nona no. ayo to
sambung rasa nanging wanci jambune apa ketheke? Jambune apa isine ya? Hah? Jambune apa ketheke? Aku takon jambune apa ketheke? Mbak Yune apa keleke? Iya. kok kelek Malah kelek. Dek dheweke maksudku. Oh iya. Bar jambune saiki ngerti isine. Yo. Isine. Iya sih. Ya. Tanana ingkang ngrubeda nyuntak tresna nadyan mung srana piranti Tak terus. Jos. Entekno Bir, yo masuk. gambarmu uga ngeklok Yo ye yo ye. Mbak Lisa, yo. sing
tembang menika ugi kula aturaken dumateng Pak Waris Sugiono tebih saking Surabaya sampun marambah makaping-kaping mesti nusul dumateng kula sak kanca. Nggih. Iki aku sing ora disusul apa kanca-kancaku aku biasane ngene iki mak jedul Mio. Jedul sapa? Paling ora iki kene ning ndi wong biasane ngene iki dadan Petruk terus gowo krincing-krincing lho. Kok ora ketok ya? Lah iya. Biasane krincing-krincing lho dadan Petruk. Heeh. Ya sesuk golek ana sesuk. Mah, sesuk aku susul. Ugi katur dumateng Ibu Sri Kartoharjo Sugeng Laras, Bu. Nggih, Bu. Mas Gareng, Dawuh. kene iki ya, aku ki duwe kenalan jenenge Marudi. Dhek membina paguyuban remaja ning pinter anggene olah seni. Ya karawitan, ya jaranan. Mas Rudi ini. Nggih. Dadi Nyu Bedigas Laras. Apa? Nyu Bedigas Laras. Sik bedigas ki tekse. Lho, pancen ya ngono kuwi nadyan. Olahe Ping Bedigas, ning itu adalah karya kreatif untuk seni jaranan dan bedigasan ning laras tegese ngirama. Nggih. Nganggo seni. Nggih. Lah niki kula tinggale oleh-oleh jaranan sakmenika genti ala Tulungagung. Enten to? Enten niki enek cah Tulungagung kok ya. Wah. Wah, tak matke. Winong to? Winong lho. Matke. Winong ya wis numpak jaran, jarane kualik ayo. Ayo. Ayo Nong. Jaranan Nong, ketokno. Iki mumpung ana Bedigas Laras. Heeh. Sing dipimpin Mas Rudi iki. Lagune tetep ninggal katresnan, engko sak ramban dangdut, sak ramban engko samboyo jaranan. Wis. Dadi dikompliti reng. Iya to, iki sing terkenal ki jaranan Samsaya ki Samboyo. Samboyo. Lah ya Samboyo ki Samsaya laris ngono lho. Oh, amin. Ya. Ayo Mas Nopal ayo. Saking kendang riyen. Ninggal katresnan winong nawangse. Yo.
Lho HP-ne bapak-bapak kabeh dipasang lho langsung. Arep nggih apa lho Pak? Pak. Elah. Bunga tirah rawuh. Dalam Mas. Nggih. Anu kula sinden betanipun putut. Oh nggih. Adatipun nyindeni dalang sinten mawon? Non. Kula. Nggih. Anu kinarto sabda. Sinten melih? Ki mantep Sudarsono. Lho kok sedaya sampun seda. Kula sinden pagebluk. Lah iya. Kaya sadira lah. Luar biasa. Makasih Winong Nawangse ya. Winong jan wong dasare ya pancen iso joget. Heeh, bener. Sak tiba sibone sikil ki ngirama. Aku tetep nontone pilih saka mburi aku. Lah sebab e Ndelok le giur-giur ki. Polahe Winong ki jan luar biasa. senine karyane sing kudune dimatke ora kok terus kaya ngono. Maksude ya giur-giur lho. Saka mburi ki disawang endah mergo senine ya nemplek. Nggih. Oh, basic tarine ya duwe kok. Betul Mas Ora Derek. duwe ora iso pas tiba kendangane ndelok karo November ki kendangane iso Ngawut Iku lho. September. sing endang lho. Noval Lah ya Cahyadi. November. Wah, jan. Mas Gareng. Wut. Ah. Menika kula kinten anggenipun guyon parikena ngaturaken lelagon sampun cekap. Nggih. Tetap doa yang terbaik untuk seluruh warga masyarakat ing Ngawi. Amin. Bapak Bupati lan Bapak Wakil Bupati. Amin, amin, amin. Tansah berkah lan amanah. Amin sehat amin walafiat. ya rabbal alamin. Nggih, mboten langkung kula nyuwun pamit rumiyin badhe ngrumini lampah. Yo. Derekaken nggih, matur nuwun. Rahayu ing sami pinanggih, matur nuwun. Narpati Karma Putra yang ngari kanan joyo lir sapada tumuling hangulati Puspita metenindah kang warni kadangipun Kakang Yayi Prabu Puntadewa kula nderek mangayu bagya nderek bingah sarta bombong dene palungguhan samangke paduka sampun kinepikaken mongko dados juru kemudi ngendhaleni tumrap Bapak Adil ing mapan wonten negari Indraprasta mriki. Inggih, Koko Prabu.
Pramila saking menika kula suwun paduka sampun ngantos kamitegan dumateng ingkang rayi Pandhawa anggenipun ngayahi dumateng jejibahan. Malah ngantos ripalungguhan samangke taksih gawang-gawang menapa ing dados dawuh pangandikanipun Sang Prabu Yudhistira rumuhun. Sak sampunipun para warga Ngamarta menika ngraosaken kamulyan kula sakadang Pandhawa supados ngawontenaken tandha syukur dumateng ngarsaning Hyang Agung kanthi ngawontenaken sesaji suci nenggih Raja Suya. Pramila saking menika Koko Prabu kula ngrumaosi bilih cubluk dalilu ing manah. Pramila monggo klaturi paring dawuh syarat sarana kinarya sesaji Raja Suya menapa ingkang kedah kula tindakaken Koko Prabu. Nyuwun pangapunten. Mawi saking sak ngertos kula sesaji Raja Suya menika syaratipun wonten 3 ingkang sepisan kedah dipun sekseni Brahmana 7 ingkang gentur semedine meleng pangestine Brahmana 7 kala wae ingkang badhe ngucapaken kidung suci lan mantra rahayu nyuwun dumateng purbane Hyang Agung. Angka kalih kedah dipun sekseni Narendra ingkang cacahipun 100 negari ingkang lega lila nyengkuyung dumateng para Pandhawa anggenipun ngawontenaken sesaji Raja Suya dene jangkep ingkang angka 3. Mboten wonten sanes kejawi namung sesaji kurban mejahi hambek angkara murka ingkang kinarya jangkeping sesajian. Nanging nuwun sewu nggih Den Darapunta mboten kok ateges jangkeping sesaji kedah merjaya dumateng tiyang hambek angkara murka niku mboten, ning mangkanteni kalian rasa tresna sarta rasa kawicaksanan ingkang maknanipun ingkang dipun sirnakaken menika dudu menungsane ning watake supaya eling dumateng bebener lan kautaman niku maknanipun. Pamedaring warsitane ngati sumantaka hanirupa jangga bahat muda ing batine Koko Prabu Ndarawati miwah Kyai Badranaya menawi kados mekaten kula condong kula rumajang kula sarujuk nanging wanter ingkang dados panyuwun kula sampun ngantos nuwuhaken pangorbanan menapa malih ngantos Rajapati. Kula mboten pengin ngraosaken kamulyan kawibawan kanthi ancik-ancik bangkene asanes Koko Prabu. Kala narpa tresna kang tulus nyokroring prasiwara Baknawi suka munggah kariying rata sing langit kelap-kelap katon ler kincanging alis risang maweh kaandrung kawula nuwun sewu hamit pasang Kalimantabe tinebening tuwak manu dumawing tawang tuwak kawula nuwun sewu dipun tepangaken kula menika Narendra saking Arga Bentar nami kula pun Prabu Hamsa sarimbit kalian adi kula Dimbaka ingkang nengga wonten ing Jawi. Dene anggen kula sowan wonten setinggih Binatarata negari Ngamarta dipun utus dening sesembahan kula Narendra Giribajra nenggih Prabu Jarasandha. Blaka Suta blakotang terus terang
sesembahan kula Prabu Jarasandha nembe ngawontenaken sesaji ingkang naminipun sesaji Ludra caos dhahar dumateng Sang Hyang Pukulun Bathara Kala Ludra. Dene anggenipun caos dhahar badhe ngaturaken Narendra ingkang cacahipun 100 mongko sak mangke kula sampun kasembadan ngunjara Narendra ingkang cacahipun 97 namung kurang 3. Mugi wonten mulunging penggalih paduka Sinuwun Prabu ing Ngamarta ing Dwarawati disamangke kula boyong dhateng Giribajra minangka srana jangkeping sesaji Ludra ingkang dipun gelar dening sembahan kula. mangungkung kandhane mang lerlena tanpa kanen yen tan doloso aduh Raden Werkudara kula pun timbaka kula tobat Raden kula pun hamsa ngaku kalah kula nyuwun pangapunten kula nyuwun gesang Raden. Apa ana jamake Senopati njaluk urip karo mungsuhe kaya ngono kuwi. Sumpahe Senopati tinimbang Baliwirang luwih becik dadi batang mboten kula badhe dandani pakarti mestinipun jengandika ngertos awratipun kula dados andhan lan kekesetinipun Prabu Jarasandha menawi kula mboten nindakaken perintah mesti nampa pidana nanging menawi nindakaken perintah dadosipun kados mekaten Raden. Werkudara gatekno kang dadi welingku ya nalika padha pirembugan ana ing Stinggil Binatarata Ngamarta wis golong geleng gilik kang dadi ciptane ora bakal nggunakake kekuatane raga apa meneh nganti merjaya kelawan mungsuh. Lambarane mung rasa tresna lan uga kawicaksanan. Apa meneh Hamsa lan Dimbaka iki wis mertobat. Mongko pengiran wae tansah gedhekake rasa pangapura kelawan titahe ning ya gene kowe padha-padha menungsa tek ora gelem menehi pangapura marang mungsuh.
aja nganti sucine sesaji Raja Suya iki ndok lepeti kanthi tumindakmu ingkang agan kaya mengkono Werkudara. Cocok karo kondange para Pandhawa kelawan Ratu Ndaramati pancen wicaksana jembar kang dadi sabare. Bejo kemayangan Kakang aku kelawan kowe isih diwene urip. Mula kang mangkono apa-apa ki mung gumantung kumpulane lan srawunge. Yen kepengin tentrem jenjem permanem aja melu Jarasandha, ayo melu ning Amarta kene wae. Yo Kakang. Bang haruna kati netraning uga rapuh sapaning ukilaring kanikara saketer kinidunganing kongler wuwusing dene panca nun sewu Koko Prabu Ndarawati sebabipun menapa dene paduka nganti dumateng ingkang rayi tumuju wonten ing papan menika Koko Prabu Yayi Werkudara apa dene Yayi Janaka Wruhanana kaya sing wis dikandhakake dening Hamsa nalika mau lamun to dheweke kuwi yektine mung dadi gediba dheweke mung dadi kongkonan sing ngongkon ora ana liya kejaba Narendra Giribajra ya kuwi Prabu Jarasandha Wruhanana sing ana ngarepmu iki tapal wates negara Giribajra iki wujude gunung jenenge Gunung Cetyaka yen pancen kaya mangkono aja wedi kangelan ayo enggal ngunggahi Gunung Cetyaka nemoni Jarasandha kosek Werkudara iki sing ana kewajiban sing kudu ditindakake sawangen ana pucuking gunung kae ana cahya mencorong bunder kepleng apa ndajal kae Mawang-wang unta kumpul patang ketikang sayang gongkara menika menapa Koko Prabu kae tambur arane tambur Kyai Gurnita utawa Kyai Guraswara tambur kae bakal muni lamun to ana menungsa sing nyedhaki utawa ngunggahi gunung merga
kulite tambur kae dumadi saka kusikane wong tuane si Jarasandha ya kuwi Prabu Briyadrata. Sing nalika semana dipateni dening Jarasandha, Jarasandha rumangsa nalika isih cilik isih jejabang disingkirake dibuang. Mongko dosa sing ora bakal antuk pangapura ki lamun ta ana anak sing tega tegel mentala merjaya karo wong tuane dhewe. Mula tambur kae lamun ta dicedhake muni pamriye karepe njaluk tulung supaya disempurnake lan ngelikake kelawan anake marang dalan kang bener. Mula kang mangkono Arjuna lepas ana jemparing tambur kae surungen nganggo kidung suci mantra rahayu supaya yetmane Prabu Briyadrata bisa antuk kasampurnan yayi. Raden Arjuna banget panarimaku dene jeneng sira ingkang dadi dalan kasampurnane Prabu Briyadrata malah sisan gawe Raden ripalungguhan iki aku nyuwun senjata pitulungan nadyan kaya ngapa lan kepiye kasuwargane wong tuwa mono mapan ana ing tingkahe anak panjenenganmu kabeh tindak marang negara Giribajra anak lanang Jarasandha elekna marang dalan sing bener marga ingkang rahayu nadyan ta wong tuwane ripalungguhan iki bisa ngrasake bagya mulya ning Lokabapa nanging lamun ta nyawang lan weruh anake tingkahe ngorak-arik lawan bebener nabrak marang kautaman pedaya apa aku ngrasakne kamulyan nadyan ta swarga cadhang aku ning merga patrape anak rasaku kaya neraka jahanam. Karsa madangi jagat buk mungo paning sapucak ing wukir marbabang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung
kepala kang kumingok tampuk samya matali ler katik wilateng kota bakyuang kung mangoncang nete dalah nitik sandangane iki ratu lan satriya ning jogene kowe mlebu ana negaraku Giribajra tanpa katrangan aja nganti mati tanpa aran sapa Prabu Jarasandha aja kaget iki Ratu Ndarawati Sri Bathara Kresna lho ya syukur lamun tori palungguhan iki ora tak goleki kowe malah teka kene banjur wigatine kowe ngopo Kresna Prabu Jarasandha aku titahe Gusti ingkang ditandur ana ing alam padang supaya nderekake kabeh para umat rumeksa marang rahayune bumi sak isine kanthi cara nyebar rasa asih lan katresnan adhedhasar kautaman. Kowe ora perlu ndongeng. Kowe ora perlu mulang. Kabeh manungsa ngerti yen urip ana donya supaya ngajab marang karahayon Kresna. Yen pancen kaya mangkono ya gene wengis tumindakmu. Ketitik kowe ngunjara ratu satus bakal ndok pateni. Apa patrakmu kang kaya mengkono kuwi ngajak marang rahayu rungokno gobokmu Kresna menungsa kuwi pinaringan piranti genep lan kapitayan jumbuh kelawan keketeking ati lan tumangkari pikir apa aku luput ngugemi karo kapercayanku mongko tumrape wong ibadah lan manembah mono anut lawan kapitayane dhewe-dhewe ora bisa dipeksa karo wong liya pancen bener nanging kapitayanmu kuwi ngrugekke wong liya awit kowe ngorbanake nyawane wong pirang-pirang tegese tumindakmu iki ngrusak marang katentremane jagat nadyan aku mateni ratu nanging aku ora ngawur sing tak pateni mung ratu sing keblinger patrape tegese keblinger iki kepiye cacane manembah lan kapitayane beda kelawan Jarasandha kowe aja mencla-mencli jare menungsa kuwi duwe kamardikan nemtokake kapitayan dewi-dewi ning ya gene ana wong sing geseh panemu kelawan kowe kok malah kok patene iki karepmu piye merga manut kapitayan sing ndak rasuk lan tak regem wong sing ora padha tata carane manembah lan ibadah karo aku kuwi padha karo ngina lawan sesembahanku yen perlu aku ngokop getihe wong sing patrape kaya ngono kuwi ora dosa lan apa to sebabe para ratu sing ndak incer merga ratu kuwi pengarepe wong sak negara sing kudune nuntun marang kapitayan sing bener ning ya gene malah kawulane cacane ibadah beda-beda diumbar diayomi karo negara mula ratu-ratu mau kudu ndak paten kowe aja kleru Jarasandha ning donya iki menungsa dening pangeran pancen digawe beda kulit beda budaya lan beda panemu lan saka petungku bedane panemu kuwi dadi kanugrahan lan kaendahan lamun to linambaran rasa tresna lan ngregani sarta ngurmati marang panemu sing beda-beda mau Jarasandha banjur yen kowe wis numpes para ratu mau kira-kira apa sing bakal nduk ajak sing ndak gayuh ora ana liya kejaba sih nugrahane Gustiku ya pangeranku Sang Hyang Bathara Kalalodra Jarasandha agama lan kapitayan apa wae ora ana ingkang nuntun marang memungsuhan lan paten pinaten
sebab nadyanto weda kae dumadi saka pirang-pirang wewarah kautaman. Nanging lamun to digegem mung kari ukara nyebut asmane Gusti ingkang Maha Welas lan Asih. Ukara mau lamun to diringkes meneh mung kari rong tembung ya kuwi welas asih. Kula agama lan kapitayan apa wae mesti nuntun marang titahe supaya ngrembakake rasa asih marang apa wae lan sapa wae. Jagat iki kisruh, bumi iki kebak bencana lan lelara. Kuwi merga saka akehe menungsa sing wis nyipatake rasa tresna, rasa asih klebu ra gelem asih kelawan bumi sak isine. Tanpa beda kelawan patratmu ingkang deder kanistan lan memungsuhan iki sing mahanane bumi iki rusak. Kowe wis ngumbah akale para penderekmu banjur wong mau nduk sebar ana ing papan-papan rame kanthi cara dedemitan ora wigih ringa-ringa lampus diri kanthi njeblokake awake satemah ngrenggut nyawane wong akeh. Malah nganti dina iki ora ana wong sing tentrem uripe merga rina wengi mung kuwatir saka kawengisan lan kamurkane Jarasandha. Ora perlu kakean gunem sing tanpa guna Kresna. Wis kondang kawaka pancen kowe besus micara. Kowe tekono negaraku ngibarate kaya iwak kecemplung wuwu. Ripalungguhan iki. Ning upamane Jarasandha tanding lawan kowe menang ora kondang kalah babar wirang. Merga kowe tanpa daya pintere mung gunemat. Sing gedhe dhuwur iki ayo tanteni alun-alun sapa sing dari pangan gagak batange.
Werkudara arep ndok kapakake Jarasandha kuwi. Wah, wong nandur ngunduh utang nyaur. Jarasandha ngunduh karmane dhewe. Gandeng patrape Jarasandha wengis kejem lan tega mentala mateni wong akeh. Klebu mateni karo gerangane dhewe. Utang pati kudu nyaur pati. Tegese piye? Jarasandha arep pateni. Kosik Yayi. Mestine si Adisih kelingan lamun to Pandhawa dina iki bakal nganakake sesaji suci. Mula gegayuhan ingkang resik aja nganti nduk regeti kanthi getihe si Jarasandha. Werkudara iki senopatine praja sing duwe kewajiban jejegake adil lan hukum. Manut pranatan sing ndak ngerteni wong sing kejem kaya Jarasandha kudu dipatrapi hukum pati mula bakal sirnake. Si Adi kuwi dudu wong saudon saurupan nanging satriya kang wis gegem ngilmu kasampurnan. Ingkang saripatine lakuning wong urip kuwi ora mung bab bener lan luput nanging kudu wicaksana adhedhasar rasa tresna. Margake saiki pikiran di yen dina iki Jarasandha kok pateni mesti wae mati rampung lelakone nanging yen dina iki si Adi gelem ngluberake pangapura menehi urip lawan Jarasandha banjur sisane uripe Jarasandha kanggo nebus dosa lan mertobat lawan pangeran. Tegese si Adi kuwi mutiarane menungsa. Yen Jarasandha tak uripi yen nganti dheweke tetep dadi wong murka lan wong nista ndur kepiye? Bab kamurkan lan kanistan nganti kapan wae tetep ana. Nadyan dene iki Jarasandha kok pateni titenana angkara murka tetep bakal ngrembaka merga pancen kuwi isen-isene donya kanggo ndadar kandel tipise imane menungsa. Jarasandha mbiyen sing glowentah ya kuwi wewe wadon sing jenenge Nyai Jara. Ngibarate kertas putih gumantung sing nulisi gandeng sing nulisi wong elek, dheweke dadi wong elek. Mumpung ripalungguhan iki antarane Sukma kelawan Raga isih gandeng tumrape Jarasandha. Wene ana wektu men dheweke bisa ngorak-arik nalare ngerti kelawan sejatine urip sing bener iki kepiye. Werkudara. Ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan sinuwun Prabu Ndarawati. Dene paduka sampun dados lantaran paring wanci anggen kula ndandani pakarepi. Kula kepengin nebus dosa. Cara ingkang kula tindakaken boten wonten sanes kejawi namung badhe tutwuri humiring dhumateng paduka lan para Pandhawa laku dharma. Eling marang Purwa Duksina hanenggih Sang Jarasandha sigra jumangkah wonten ing pakunjaran narbuka dumateng wujuding wiwara. Narendra ingkang den kunjara cacahe 97 sami den giring tumuju mring negari Ngamarta nyengkuyung dumateng samubarang ingkang den tindakake dening para Pandhawa netepi sesaji suci syukuran mring Hyang Agung.
sewu. Kula Narendra Wirata Matswapati ingkang dipun tangisi dening para putu-putu Pandhawa. Supados mratitesaken adicara sesaji Raja Suya menika. Sasampunipun tinaliti kanthi permati kaetang kongsi jangkep uba rampe syarat sarana sedaya sampun rumanti. Brahmana pitu sampun sami nyengkuyung pinandhegan dening Sang Resi Dewa Brata. Narendra cacah 100 malah langkung pinandhegan dening Sang Jarasandha anggenipun lair batin nyengkuyung para Pandhawa ngawontenaken sesaji. Tegesipun kanthi lelampan menika saged manunggal para ratu panunggale para bangsa-bangsa ingkang ngajak dumateng pedamen lan karahayon. Sampun satrepipun pangareping para panunggale bangsa-bangsa kula tetepaken hanenggih putu kula Puntadewa minangka Ratu Agung, Ratu Samrat, ya Ratu Mahadiraja. Sampunipun wonten Ratu Agung mestinipun ugi wonten Pamong Agung. Mboten wonten priyagung ingkang trep netepi jejiban mongko dadi Pamong Agung kejawi namung putu kula Indrawati Sri Bathara Kresna. Meninggih Eyang mboten langkung namung badhe ngestokaken dawuh. Kula ingkang wayah nyuwun tambahing pangestu Eyang. Kyai Semar mangsa barang anggen mumratitisake anggene padha ngucapake kidung suci mantra rahayu Kyai. Inggih. Mboten langkung kula namung badhe ngestokaken dawuh nuwun sewu. Sesaji Raja Suya menika cetha lamun ta minangka tandha syukure menungsa dumateng Pangeran. Dene cara syukur sing bener